aja lho, kok di soteng metu kebon ning jeruke. Jeruk apa iki? Jeruk nyonya apa senes? Nyonya iki iki. Nyonya. Niki. Niki lho mengke maya Pak. Dewe nggih. Nggih. Tenan. Nggih. Foto ae. Empon. Niki lep-lepan kok. Lopo fotone anu cukup kula ya. Halo. Aran saya akeh. Lah iya kok. Tugas e jenengan Mbah Jung ya. Ambek aku wong loro ya.
Gua tau. Rehat, tamu tak khusus. Jeruk nyonya. Nona. Nona. Nona, nona, cantik. Ora munyah manyah lho. Aku tak mek sik. Mau wong nar. Iki lho, lek ngene iki lho. Mau kan kok aku. Nek iki gak enak berarti. Enak. Wah, wah. Welcome.
Coba terbang.